Wis. Pembukaan sik, guys. Pembukaan sik. Nah, kenapa ndo? Kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Langsung buka berkat, guys. Berkate tirone Mas Mulyo. Syukuran dia satu aja ya. Semoga Mas Mulyo diparingi sehat, seger waras, umur panjang, jadi anak soleh ya Allah. Berbakti kepada orang tua, nurut karo bapak ibu. Amin. Amin. Mas, ayo buka berkat iki ya. Arek mau kembali enggak buka apa ya? Oke, sik iki, guys. Eh, ngombe teh dhisik. Sik. Ya, dibuka iki lho. Buka. Ayo dong, buka kene dong. Ayo buka berkat ya. Kene dong. Ayo. Ayo buka berkat. Terus mana anu lho? Tak tulang ya, film. Tak tulang. Aku tuh tas apa? Mana sih tas biasa sih?
paket. Seneng berarti cocok nih. Iya. Ya sausnya entek deh. Mama sausnya apa? Apa? Apa sih sausnya? Apa sih sausnya ke? Kan. Abit ya anaknya, kok ngarep omah lu guys? Ya. Ya dong? Tuh, ya. Kan dia rumah emak tadi. Oh ya, supaya murah. Gak dikai saus, Kak. Murah. Wes, ya ngombe. Ngombe, sih. Tak embo ane sekon ya. Mak iki ora gak gelem gas katene. Tolong 5 detik. Tapi yo. Ya mak iki nyeri iki, Bit. Ya kaos piro, Bit? Tak embo neh apa ora? Nganggo sekone dhewe. Wes nak wes nang ombe. Nak wes nang ombe. Mel, Pin. Nak wes nang ombe. Ayo, Pin. Tak kelung gas timbone. Rasane beda. Ayo, Mel. Cek satu. Mbok sesok ya. Mam sesok. Ya. Ki tak critani guys. Kesek-kesek tak ngombe dhisik. Aku nang sejenak kudu mangan. Seneng? Tak loro iki jini. Terus kita ada iwa ini sesuatu buat mam. Tak kelas. Ya? Tak kulkas yang lepas ni mam. Kita mam. Kau apa sih mam? Besok tu kulah nanti. Enak iwa iyo. Kulitan. Tapi di gorengnya mah. Tapi mana cek Mbak Hani be? Mas Fuad guys. Aku kisah gawe konten. Gawe judul ngono kuwi, gawe alur cerita ngono kuwi iki berdasarkan kenyataan maksudnya. Ceritane iki ning gone TikTok, guys. Aku ki kenal Mas Fuad yo kok TikTok kuwi, dikenal nang Mbak Lipa. Mbak kuwi sapa Mas Fuad ki gawene iki nyawer. Ngono iki lho, guys, give a gift ngono lho. Lah aku nang anger PK anger live bareng Mbak Lipah kuwi. Mas Fuad muncul. Mas Fuad makasih ya. Terus aku terok. Mas Fuad aku ya gelem nek kok kayak iya tak yo ni. Terus bareng ngono. Dadi kenal kuwi. Kenal ki ya senek sekitar 2 mingguan guys, gak 3 mingguan.
yo kenalin agar setiap live nanti moro-moro aku live bisa aware, aku live tiga gift, tiga hadiah nanti terus bareng menung mas terus teko aku sebelah kuwi DM dek nih terus bareng menung tak kei harga telung ewu mbek 5 ewu dek nih milih 5 ewu yo aku naik ke setiap di kei hadiah nanti guys cerita-cerita wuh kan ngene mbak gulik lah bojo tapi ki masuk hati kasihnya yo wis duwe calon mungkin terus mbak ini juga yo mungkin yo wis duwe pandangan lah itu cuma guyonan guys eh kan tolat cilik tak gue guyonan terus turun lagi naik ngatem lagi yo wis kenal mbak mas Fuad yo neng gue TikTok bareng kuwi sak keluargane kono wis mbutuh wis kenal yo soalnya sekedar konten gak apa-apa lah wong wis mudun nek pacare Mas Fuad ngono gak mungkin gak mengenali wong ini iki tapi nek untuk Hani seumpama duwe pacar yo ati yo guys nyorot maksudnya belok udang piye-piye sama yura pas ini gak piye-piye guys mungkin mau guyonan kak aku nak setiap oh iya nih hari barang nak ke TikTok mungkin pian nanti mau gue apa mbak ya guyonan guys hanya seperti itu mbak gue lek piye gue jatuh nongol tadi ngesak nanti asinnya orang masalah mah mbak Mbak Lipah biasa ngomong gue TikTok malah dia tidak mengatakan sama kaya guyonan biasa guys cuma saya ngurung memahami alur ceritanya yo kaget dikira temen ngono pemirsa tadi lah nek kira aku gelem semua demi piwa mak damis dolan rene klo guys betino nek ning gone emperku ngono tak concongi ora betino iki wong rene guys kadang sedino iki enak ping pindho dolan ora apa jajan rene lah nek kira aku apa jenenge edan tenanan kabeh tak cuoncongi gak bledak madame sing tak cuoncong gue nek Mbak Lipah dolan rene aku ya jarang guys nek gak pas perlu-perlu pas aku nyoncong dekne liwat apa pas rene kabeh semua pas kebetulan nek aku pas satrater apa pas opo mung pemirsa yo wis pokoke ngono mergawe ning gone konten guys yo ning gone nek golek apa jeneng golek video ngono kuwi. Iku kan guyon-guyonan ning gone TikTok dibawa ning gone YouTube ini. Jadi pemirsa ya belum tahu alurnya. Jadi nek seumpama kaget nek adapun nek seumpama dadi jodoh ambekan Mas Fuad kan kita enggak tahu. Sing ngerti Gusti Allah sebelum janur kuning melengkung. Dadi ki orang gone sapa-sapa kecuali lho rapi ge iso bingung golek wis rapi ki lho iso bingung golek bojo nek sing urung di bojo tak iki wis pokoke sing ora iso dadi yo sing ora iso dadi yo apa nek sing yo wis padha ndongakna yo guys yo muga-muga nek jodoh kan yo ora masalah lah guys iso aku iso apa jenenge iring-iring ning demak gak iya jek entuk turok gak iya Mas Fuad oh nek ora ya ora apa-apa ngono guys Mas Fuad ku hanya yo sekedar wong guyos sebagai layaknya seorang apa laki-laki cara ngono iki guyon godhong ngono iki kan hal biasa gitu guys memang sapa sing wis delok TikTok-e Mas Fuad mesti padha kepo calone-calone itu hanya temen jadi jodoh ya ora masalah lanang mbek wedok nek menawa ya kan tok dengak nek ora nek wis duwe gandengan dewi-dewi ya ora masalah wong kabeh iki nek wis jodoh guys wong kaya retak-retak ambekan Chandra ya ora sido kaya jenenge ora jodoh ngono kuwi wong kabeh wong aku lho guys pacarane alah mbek sapa ae jeneng ra jodoh-jodohne mbek masawan kuwi ya wis gaprel wis ngono ya pemirsa iki mang buka berkat
apa jenenge tirone Mas Munyo, guys. Muga-muga dadi bocah pinter, berguna, bermanfaat kanggo agama, nusa dan bangsa. Ya muga-muga diparingi pinter, sehat ya Le ya, seger waras panjang umur dadi kebanggaan kedua orang tua. Alah, berarti kayak yambeng. Tetak ngetempres. Wis ngono Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismaoi sak donga Bunda Balata. Diparingi sehat, seger waras panjang umur kira Dok. 15. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit, becik ketok ketara. Dadi wong apik aja sampai ngaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beriki aku apa anu, guys? Apa itu lho, ringkesi apa? Uring kesih dodolanku apa ndang live TikTok, kok ndang delok, pokoknya setiap hari aku nek live sama Mbak Lipah, Mak Ngatini apa maknya. Sing dibahas yo men Mas Puat kuwi ya pirang-pirang dino iki. Dadine sampai ke gawa ning gone YouTube iki. Jangan lupa yo nanti saksikan setiap jam 7 sampai jam 8 kita live bareng-bareng nek ada waktu, nek ora enak waktu yo kadang aku sing gak munggah guys mergo aku nek jam yahmene mesti dodolan kadang ringkes-ringkes ngono nek wis akeh sing nukoni awake ambruk terus kesel ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.